Bismillahirrahmanirrahim. Arabi utawi kang kaping 4 min masalikil ilati sanging pira-pira dalane ilat iku asabru jajal wawa utawi sabru lugatan ing dalem lugate iku al-ikhtibaru jajal wa taksimu lan bagi wawa utawi taksim iku idharu syai'i mertelaken wiji-wiji al-wahidi kang siji ala wujuhe ning atase pira-pira dalan mukhtalifatin kang beda wawa utawi sabru wa taksim sak paket iku aema tegese perkara dzikira kang den tutur apa maminas sabri saking sabru wa taksim lan taksim istilahne ing dalem istilahe iku hasru ausafil asli ngeringkes biro-biro sifat asal ngeringkes biro-biro sifati asal al-makis al-makisi kang den kiasi opo alihi al wa ibtalu malan batalaken perkoro layaslu kang ora patut opo mamin ha sangking ausof ora patut liyati maring bongso dadi ilat fayatayanu mongko dadi tertentu opo al-bagi sifat kang keri laha kedui iliyah ka ayu saro koyok yento den ringkes opo ausoful buri piro-piro sifati gandum fikiasi dzurrati ing dalem ngiasaken jagung cantel alihi ngatasi bur fitumi ing dalem panganan den ringkes fitumi ing dalem panganan wa ghairi lan liyane tukmi wa yubtalu lan den batalaken opo ma sifat ada kang liyane opo ma atuk ma ing panganan bitoriki kelawan dalane kias fayat ayanu monggo dadi tertentu opo atukmu panganan lil iliyati krono dadi ilat wa yakfilan cukup fidaf iman ilmu taridi ing dalem nolak oleh nyegah wong kang melawani melawani hasrul ausofi ing ngeringkes biro-biro sifat alat dirupani ausof zakaro hakang nuturi ngalati sofa al-mustadilu mustadil cukup apa qaulul mustadili pengucapi mustadil fil munadzarati ing dalem bantahan fi hasriha ing dalem ngeringkes ausof ucapan bahas tu bahas sapa ingsun falam ajid mongko ora nemu sapa ingsun ghairaha ing liyane ausof li adalati krana sifat adile mustadil ma ahliyati nadzari ing dalem sartane ahli angen-angen awil aslu utawa pengucap al aslu utawi asal al aslu utawi asal iku adamu ghairi ya ora anani ausof fayan dafi umongko dadi katolaan hu saking mustadil bidzalika kelawan menunggu-nunggu kaul apa man ul hasri nyegah ngeringkes wa tabiri utawi tetembungan ingsun bi au kelawan lafat au awi au al aslu adamu ghairi ya kuwi au kama kaya perkara kaya takbir fi muhtasari bidil hajib ing dalem muhtasari imam ibnul hajib wa ba'di nusakhil asli lan setengah piro-piro nusahi kitab asal iku awla luwi utama min takbirihi sangking tetembungani asal fi asariha ing dalem luwi ake-ake nusah bilwawi kelawan wawu wal aslu wa nadhiru utawi wong kang angen-angen li nafsihi krono ngamal awak dewini nadhir iku yarji ubali sopo nadhir fi hasril ausofi ing dalem ngeringkes biro-biro sifat ila dhoni maring penyanani nadhir faya hudhu mongko ngalap sopo nadhir bi kelawan dhon walayu kabiru lan orang gu medeni sopo nadhir nafsahu ing awak dewini nadhir fa ingkana mongko lamun ono opal hasru ngeringkas wal ibtol lan batalaken aikulun tegesi saben-saben siji min huma saking hasr lan ibtol iku kot iyan bangsa mesti fahadhal maslaku mongko utawi kilah dalan iku kot iyun bangsa mesti wa ila lamun ora kot iyun biangkana kelawan yen to ana apa kulun saben-saben siji min huma saking hasru lan ibtol iku dzonian bangsa penyono au ahaduma utawa ana apa salah sijine hasr lan ibtol iku qatian bangsa mesti wal akharu lan ana apa wene iku dzonian bangsa penyono fa dzonion mongko anane maslak iku bangsa dzoni wa wa utawi dzonion ai adzoniu tegese perkara kang bangsa dzoni iku hujjatun hujjah linadziri kedue wong kang angen-angen linafsihi krana amal dhewene nadzir krana amal awak dhewene nadzir wal munadziri lan hujjah kedue wong kang bantah ghairahu ing liyane munadzir fil aso ing dalem kaula aso li wujubil amali krana wajibe ngamal bidzoni kelawan dzon wakilan denaturaken laisa ora ana apa dzon iku bi hujatin hujah mutlakon ra mutlak li jawazi mutlanil baki krana wenange batale sifat kang keri
Wakilan dan aturaken hujatun iku hujah lahuma kedue nadhir lan munadhir. In ajma in ujmi alamun dan sepakati in ujmi alamun dan sepakati apa ala ta'lili dzalikal hukmi ing atase ngilati mengkono-mengkono hukum fil asli ing dalem asal hadron krana wedi hadron krana wedi min ada ibut lanil bagi maring nekani batale kang keri maring saking nekani batale kang keri nekani ila khata ilmu jami'ina maring lupute pira-pira wong kang sepakat. Wakilan den aturaken iku hujatun hujali nadhiri kedue wong kang anang-angen dunal munadhiri dudu wong kang bantah. Liana dzunnahu krana temtune penyanani nadhir iku layaku ora jumeneng apa dzun hujatan ing hujah ala khosmihi ing atase musuhe nadhir. Fa'in abada mengolamun mertelaken sapa al-muqtaridu muqtarid alal hasri ing atase ngringkes adzoni kang bangsa penyana mertelaken wasfan ing sifat. Zaidan kang tambah alal ausofi ngatasi piro-piro sifat lam yukalaf mongko raden perdi-perdi sopo muktarid bibayani sholahyati kelawan mertelaken bongso pato tewasef litakli limaring dadi ilat li'anna butlan al-hasri krono temen suni batali ngeringkes biibda'ihi kelawan mertelaken wasef iku kafin nyukupi filiti rodi ing dalem melawani falal mustadili mongko iku melarat ing atasi mustadil daf'uhu utawi nolak muktarid bi betoli taklili kelawan batalaken gawe ilat bihi kelawan wasef wala yang koti ulan ora dadi kapegot sopal mustadilu mustadil biibda'ihi kelawan oleh mertelaaken muktarid ora dadi pegot hatta yajiza sehingga apes sapa muktarid sapa mustadil sehingga apes sapa mustadil an ibtali saking batalaken wasa fil aso ing dalem kaulaso lianahu krana temen seni mustadil iku lam yadai ora ngaku-ngaku sapa mustadil alqata ing mesti fil hasri ing dalem ringkes fa ghayatu ibdail wasfi mongko utawi katoke mertelaken sifat iku man ul muqaddimati nyegah muqaddimah minad dalili saking dalil wal mustadilu utawi mustadil iku layang koti u ora kapegot ora dadi pegot sapa mustadil bilman'i kelawan nyegah lakin yalzamu tetapi ini wajib ing mustadil apa daf'uhu nolak man'u liyatima supaya sempurna apa dalilu dalili mustadil fayalzamuhu mongko wajib ing mustadil apa ibtalul wasfi batalaken sifat al-mubda kang den pertelaken an ayyakuna batalaken saking yento ono apa wasef andoh saking yento ono apa wasef iku ilatan ilat fa'in ajaza mongkolamun apes sopo mustadil an ibtolihi saking batalaken wasef ingkoto amongko dadi kapegot apa sopo mustadil ini juga termasuk salah satu cara bermusawaroh, cara berdiskusi ini metodenya ini. Wakil alanten aturaken yang koti udati kapegot sopo mustadil biibdaihi kelawan mertelaken wasof lianau krono temen sini mustadil iku ida ngaku-ngaku sopo mustadil hasron ing ringkes wakot adharo lan temen-temen mertelaken sopo muqtaridu muqtarid butlanahu ing batali hasr kulna ngucap sopo kita layak haru ora pertelo opo butlan illa bil ajazi angin kelawan apes andafi sangking nolak wasef wa dzikrul khilafi utawi nutur khilaf iku min ziyadati sangking tambahan ingsun fa ini tafaqo mongko lamun sepakat sopo al mutanadhironi wong kang bantahan loro ay al mutanadhironi tegese wong kang bantahan loro ala ibtali ghairi wasfa ini sepakat ing atase mbatalaken liyane sifat loro min ausofil asli ambiro-biro sifati asal waqtalafalan persulayan sopo mutanadhiro ini fi ayuhuma ing dalem endi-endine wasfa ini ing dalem endi-endine wasfa ini ala illatu utawi ilat kafahu mongko nyukupi ing mustadil ail mustadili tegese mustadil ail mustadilla tegese ing mustadil apa atar didu mitr-mitraken bainahuma ing dalem antarane wasfaini min ghairi tiyajin saking tanpa butuh ila dhommi ghairi maring ngumpulaken liyane wasfaini ilahi maring wasfaini fitar didi ing dalem mitr-mitraken litifaki makrono sepakate mutanadhironi ala ibtali ing atase mbatalaken ghairi hima fayaqulu mongko dawuh sapa mustadil al ilatu utawi ilat iku imma hadza ana kalane iki au dzaka utawa iki la jaiza kang ora ana wenang
opo antakuna yento ono opo ilat iku zaka mengkini likadza krono mengkini fata ayana mongko dadi tertentu opo antakuna yento ono opo ilat iku hadza iki wa min turuki li betoli lan iku sahim biro-biro dalani mbatalaken li'il liyatil wasfi maring bongso ilati sifat bayanu annal wasfa utawi mertelaken temen-temen sifat iku tardiyun den tolak iku tardiyun den tolak ay min jinsima tegese saking jenise perkara ulima kang den weruhi minasyari'i saking syare apa ilwa'uhu ngengguraken ma imam mutlakon ono kalani mutlak katuli koyok dawa wal qasri lan cendek fil askhosi ing dalem biro-biro awa-awaan tidak menentukan hukum panjang dan pendek itu fa'inahuma mongko temen stune tulan koser ikulam yota baro ora den wilang-wilang apa tulan koser fi syai'in ing dalem suwiji-wiji minal ahkami sayin biro-biro hukum falayu allalu mongko ora den ilati bihima kelawan tulan koser apa hukmun hukum awa imma mukoyad dan onokalani den koiti bidhalikal hukmi kelawan mengkono-mengkono hukum kadhukuroti koyok sifat lanang wal unusatilan sifat wadon fil idki ing dalem merdekaken fa'inahuma mongko temen suni dhukurolan unusah iku lam yuk tabar ora den wilang-wilang apa dzukura lan unusah fihi ing dalem itku fala yu'allalu mongko ora den ilati bihima kelawan dzukura lan unusah apa syai'un suwiji-wiji min akami saing pira-pira hukumi itku ad-dunyawiyati kang bangsa dunya wa ini tu biro senajan den wilang-wilang apa dzukura lan unusah fi syahadati ing dalem paseksen wal qada ilan ngukumi wal irsi lan warisan wa ghairi halan liyani syahadah wa fil itki lan ing dalem lan den wilang-wilang ing dalem merdekaken binadri kelawan ningali li ahkami maring pira-pira hukum itki al ukhrawiyati kang bangsa akhirat faqat rawa mongko teman-teman ngriwayataken sapa at-Tirmidzi Imam Tirmidzi man utawi sapane wong iku atako merdekaken sapa man abadan ing kawula musliman kang muslim atakohu mongko merdekaken ing man sapa Allah Gusti Allah minan nari saking neraka wa manan utawi sapane wong iku atako merdekaken sapa man amataini ing amat loro muslimataini kang muslim karuni atakohu mongko merdekaken ing man sapa Allah Gusti Allah minan nari saking neraka wa tabiri utawi tetembungan ingsun huna ing dalem kene-kene bab ing dalam kene-kene robi iki wa fi malan ing dalam perkara yakti kang teko apa ma fi sadisi ing dalam maslak kang kaping 6 bitordi kelawan dawuh tordi iku aula luwe utama min takbiri tinimbang tetembungane asal fi ma ing dalam guna lan fi ma yakti bitordi kelawan lafat tordi liana torda krono temun suni kelaku iku min masa likin ilati sangking biro-biro dalani ilat ala ro'in ingatasi pendapat siji kama kaya keterangan saya tikang bakal teko opoma wa min turuki libetolilan iku sahim biro-biro dalani mbatalaken ala tudhiro ala tadharo utawi yento ora pertelo utawi yento ora pertelo opo munasabatul wasfi pepantesani sifat al-madhufi kang den buang ay alladhi tegesi sifat hadhafahu kang buang ing alladhi sopo al-mustadilu mustadil anil itibari buang sangking pamilang-milang sangking pamilang-milang lil hukmi maring hukum ba'da bahthi ing dalam sausim bahasi mustadil anha sangking munasabah lintifa'i musbitil iliyati krono dadi sepine perkara kang netepaken bangsa ilat krono dadi sepine perkara kang netepaken bangsa ilat bi khilafi kelawan bedani allatan haro fil imai ing dalem ima fayakfi mongko cukup fi adami zuhuri munasabati ing dalem ora anane pertelane pepantesane wasf apa qaulul mustadili pengucape mustadil bahas tumbahas sapa ingsun falam ya falam ajid mongko ora nemu sapa ingsun fi ing dalem wasf muhima munasabatin ing perkara kang aweh cipta pepantesan ing perkara kang aweh cipta pepantesan ay matege perkara yuhimu kang aweh cipta apa ma munasabatahu ing pepantesane wasf li adalatihi krana sifat adili mustadil yakfi kuwi li adalati krana sifat adili mustadil mahliyati nadri ing dalem sartane ahli angen-angen fa ini da'a mongko lamun ngaku-ngaku sapa al mutari du mutarid annal wasfa ing temen suni sifat al mubqa
Al-mubakko kang den tetepaken ay alladzi tegesi sifat bakohu kang netepaken ing alladzi sapa al-mustadilu mustadil iku kadzalika kaya mengkono-mengkono lam tadhar tegesi ora pertelo apa munasabatuhu pepantesane wasf falaisa mongko ora ono iku lil mustadili kedue wong kang kedue mustadil apa bayanu munasabati mertelaken pepantesane wasf lianahu krono temen stune bayanu munasabati iku intikolun ngalih mintori kisabri sangking dalane jajal ilatori kil munasabati maring dalane munasabah wadhalika utawi mengkono-mengkono intikol iku yu adi neka akan opo dhalik ilalintisyari maring gumelar al-mahluri kangden wedeni keluar dari tema. Lakin lahu tapi niku tetep kedue mustadil tarjihu sabri utawi ngunggulaken jajali mustadil ala sabil mutaridi ing atase jajali mutarid wong kang melawani annafi kang nafiaken li aliyatil mubaqqa maring bangsa ilate sifat kang den tetepaken kawairi kaya liyane mutarid bimuwafaqati tadiyati kelawan noco kimbrentek li sabrihi kedue jajali mustadil haitsu yakunu ing dalem sekirane ana apa al mubaqqa sifat kang den tetepaken iku mutaadiyan brentek ita'diyatul hukmi krono utawi mbrenteke hukum mahallahu ing panggonane hukum iku afiyadu luweh maedai min kusurihi tinimbang cupete hukum alaihi ing atase mahallahu